Bismillahirrohmanirrohim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo anak-anakku kelas tunggal, pripun kabare dinten punika? Alhamdulillah sehat sedanten nggih. Ing video punika Bu Ika badhe nyukakake pasinaon kagem ngadepi soal PAS. Disimak nggih anak-anakku, mugi-mugi pas PAS saged ngerjakake kanthi lancar. Amin. Anak-anakku, kisi-kisi ingkang nomor setunggal yaiku mengke wonten soal sing gambare kewan lan anak-anak diken nuliske piye suarane kewan iku. Bu Guru sukani contoh nggih. Ing gambar sisih kiwa yaiku apa anak-anak? Ya, betul. Anak pitik. Kepiye munine anak pitik atau suarane anak pitik? Suarane anak pitik yaiku pik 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 pik. Ngaten nggih. Terus ing sisih tengen wonten gambar napa niki? Kodhok. Kepiye munine kodhok? Eling-eling lagu. Kodhok iku munine teotek glung teotek glung teot teot teot. Menika nggih suarane kewan. Lanjut. Kisi-kisi ingkang nomor kalih yaiku babakan tembang dolanan. Bu Guru sukani contoh nggih. Bu Guru sukani contoh tembang dolanan mentok-mentok. Nah, tembang dolanan mentok-mentok iku wunine piye bocah-bocah? Mentok, mentok, tak kandhani. Tak kandhani iki tegese apa? Tak kandhani? Tak bisiki, ya, tak bisiki. Kan dikandhani iki dibisiki. Tak kandhani mongso lahmu angisin-ngisini. Mong tingkahmu sik ngisin-ngisini yang malu-maluin. Angisin-ngisini mbok yo aja ngetok ana kandang wae. Tingkahnya yang malu-maluin kuwi mung ning kandang wae. Enak-enak ngorok. Enak-enak ngorok artinya apa? Turu ora nyambut gawe. Dadi kegiatane mentok ki mung ning kandang, ngorok utawa turu, terus ora nyambut gawe. Nah, tembang mentok-mentok iki berarti ngutarake nek dadi bocah sing males-malesan. Dadi bocah sing males-malesan iku apik ora bocah-bocah? Mboten apik, mboten sae. Nggih, nek dadi bocah ki ya kudu sik dadi bocah sik sregep. Aja bocah males-malesan. Lanjut nggih, ing kisi-kisi nomor 3 yaiku dongeng. Dongeng ing soal punika yaiku dongeng membalas kebaikan. Kepiye dongeng membalas kebaikan? Disimak nggih. Ana baya kebrukan uwit. Uwite ambruk merga banjir bandang. Baya megap-megap ora bisa obah. Dheweke kabotan merga uwite gedhe. Kebeneran ing kono ana banteng liwat. Teng, aku tulungono teng. Kandhane baya memelas. Banteng nulungi. Uwit gedhe sing ngebruki awake baya disundang. Anggone nyundang nganggo sungune. Banteng rasa banget. Uwit gedhe bisa disingkirake saka gegere baya. Baya slamet. Dheweke ngrasakake awake lara kabeh. Teng, awakku lemes. Aku gendongen menyang tengah kali. Banteng manut. Ayo,
tak gendong munggah ing gegerku. Kandhane Banteng. Boyo banjur munggah ing gegere Banteng. Banteng gendong boyo. Banjur wis tekan tengah kali, boyo ora gelem mudhun saka gegere Banteng. Jarene dheweke ngeleh. Dheweke njaluk punuke Banteng kanggo isi wetenge. Lho, kowe wis tak tulung ya. Lah kok malah arep nyokot punukku? Aku ngelih, Teng. Pokoke punukmu tak jaluk kanggo isi wetengku. Kandhane boyo. Nalika Banteng karo boyo padha regejegan, Kancil weruh. Dheweke nyedaki. Ana apa iki? Kok padha regejegan? Pitakone Kancil. Iki lho, Cil. Boyo wis tak tulungi. Ora matur nuwun, nanging malah arep nyokot punukku. Wangsulane Banteng. Kok tulungi kepiye, Teng? Boyo mau kebrukan uwit, banjur tak tulung. Uwite tak singkirake, terus dheweke njaluk digawa menyang tengah kali. Tekan tengah kali, dheweke ora gelem mudhun saka gegerku, malah njaluk punukku. Lah maune kepiye? Coba balekna kaya maune. Kandhane Kancil. Banteng manut. Dheweke bali minggir. Bali menyang panggonane boyo kebrukan uwit. Wes, saiki balekna kaya maune. Kandhane Kancil. Banteng nyundang wit gedhe, bali diabrukake ing gegere boyo. Ngene lho, Cil, maune. Kandhane boyo. Ya wis, Teng. Saiki tinggalan. Kanggo apa nulungi kewan sing ora ngerti matur nuwun? Ayo ditinggal, Teng. Kanca-kanca, Miss Lisa mau ndongengke sing ana ning nggon buku paketmu halaman 53 lan 54. Dongenge iki lho, dongeng ora ngerti males kabecikan. Yen kepengin luwih paham, dongeng sing ana ning bukumu iki bisa mbok waca ya. Lah saiki, ayo maca iki bareng-bareng karo Miss Lisa ya, rungokno. Tembung-tembung ing ngisor iki gatekno. Iki tembung-tembung angel, kosakata sukar sing nenggon dongenge mau. Kebrukan tegese ketindian, ketiban. Ambruk tegese rubuh. Banjir bandang tegese banjir gede. Megap-megap tegese ambegane ngos-ngosan, nafase ngos-ngosan.
Ngebruki tegese nibani utawa nindihi. Disundang tegese disruduk. Nyundang tegese nyeruduk. Rasa tegese kuat. Punuk tegese daging kang ana ing dhuwur gulune sapi utawa banteng. Regejegan tegese padu utawa tukaran. Pitakone tegese takone. Mekaten nggih anak-anakku kelas tunggal, mugi-mugi lewat video punika anak-anakku saged lancar ngadepi soal PAS benjing. Sekian dari Bu Ika. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.